sebagaimana biasanipun saderengipun pengawasan dipunmilai monggo kita nyuwun dhateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi pengawasan niki dipun sarani kaliyan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged nglantaraken dumateng kula sedaya dijing anggenipun sowan dhateng asmanipun Allah pikantuk husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin ya aghfiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minatu wasarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Setelah libur panjang di menika bulan Ramadan saniki bulan Syawal akhir ini dipun milai malih kegiatan rutinitas ini menika pengawasan rutin malam Kamis kita bersatu ibad. Mugi-mugi saged istiqomah saged berjalan dengan lancar dengan baik, tidak ada halangan suatu apapun. Kita nilai malih kegiatan sesuai kalian bulan Syawal artinya menika peningkatan bahwa semua kegiatan yang bersifat kegiatan ibadah niki kita harus lebih meningkat dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Jadi krono diringi sampun digodhog wonten ing kawah Condro Timuka inggih menika di bulan Ramadan. Kita niki ditempa dengan berbagai macam ibadah mulai puasa Ramadan terus kemudian ibadah dalune
pun tadarus Al-Quran, tarawih dan lain sebagainya. Harapannya setelah Ramadan selesai, Syawal niki kita menjadi lebih baik, lebih meningkat. Jadi malah boten sebaliknya, setelah Ramadan kegiatan full sedoyo dilampahi, ternyata begitu Syawal Ramadan selesai hilang, kita akan kembali lagi seperti semula, tidak ada peningkatan sama sekali. Ini termasuk orang yang dikatakan merugi. Jadi orang yang untung adalah orang yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin dan hari besok lebih baik daripada hari ini. Itu orang yang dikatakan orang yang beruntung. Nah, terus mugi-mugi dengan dimulai malih pengawasan niki sageta kula panjenengan sedaya saged meningkat dan termasuk menjadi orang-orang yang beruntung. Kegiatan lintune pun nilai niki memang rutinitas pengawasan malam Kamis niki radi keri, sebab enten beberapa kendala sehingga dalu niki tembe kita nilai. Mugi-mugi ingkang hadir dalu niki lan ingkang dereng mugi-mugi pertemuan ingkang mugi saged kompak malih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken malih niki tasih mengenai tentang amalan wiritan sunnah setelah napa niku kegiatan sholat berjamaah ingkang awal-awal sampun dipun jelasaken. Terus kemudian niki tasih mengenai tentang beberapa bacaan-bacaan yang harus dibaca ketika menjelang pagi dan menjelang sore atau menjelang maghrib malam. Niki tasih mengenai niku dan niki pun bab niki pun meh akhir. Kita langsung mawon dipun milai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Dawud lan nyeritake sinten Imam Abu Dawud ing dawuh man utawi sapa wonge kala lamun iku maca sapa man khina yusbihu ing dalem mongsone manjing isu-isukan sapa man. Niki hadis dipun riwayataken saking sahabat Abu Dawud bilih Kanjeng Nabi ngendika sapa wonge maca khina tusbihu ing dalem mongsone manjing esuk, berarti menjelang pagi atau mungkin bar subuh. Napa sing diwaos fa subhanallah ing ayat fa subhanallah niki pendek. Subhanallah subhanallah subhanallah. Hina tumsuna ing dalem mongsone isu-isukan sira kabeh, berarti di waktu pagi, mungkin setelah sholat subuh, jadi sebelum terbitnya sinar matahari. Wahina tusbihuna lan ing dalem mongso sore sira kabeh dan menjelang maghrib. Jadi sederenge suruhe srengenge. Jadi kalau pagi niku sederenge terbitnya matahari, kalau sore itu sebelum suruhe atau tenggelamnya sinar matahari. Ila wakadalika hingga dawuh wakadalika kaya mangkene. Yuh
Zalika utawi mangkono yaum. Zalika utawi mangkono yaum. Waman utai sapa wonge kala lamun ngucap sapa man guna iki ayat wau wa subhanallah utawa subhanallah niki hina tumsi ing dalam mangsane manjing sore sapa man adroka mongko nemu sapa man maing barang fata mongko kapotan sapa man iman filailati ing dalem mangsane pengiriman. Maka dia akan mencapai pahala. Barang siapa yang membaca subhanallah sebelum terbitnya sinar matahari, kalau pagi dan sore sebelum tenggelamnya matahari, maka orang yang membaca akan mencapai pahala kebaikan yang tidak dilakukan hari itu. Jadi akan mendapatkan pahala kebaikan yang dilakukan pada hari itu. Dan barang siapa yang membacanya di waktu sore, maka akan dapat mencapai pahala kebaikan yang tidak dilakukan pada malam itu. Jadi lek mocone esok berarti tiang niku akan mendapatkan pahala dan mendapatkan kebaikan sing biasanya kebaikan itu tidak didapatkan pada hari itu. Begitu juga ketika dibaca menjelang sore, menjelang maghrib, ketika sebelum surupe srengenge, orang yang membaca itu akan mendapatkan pahala dan akan mendapatkan kebaikan yang kebaikan itu tidak dilakukan pada malam hari itu. Jadi istimewa sing boten biasane entuk kebaikan, entuk pahala teng malam niku ketika orang itu mau membaca subhanallah niki akan mendapatkan pahala dan akan mendapatkan kebaikan. Lah mau pinten terserah niki. Mriki boten enten keterangan luwih kathah luwih apik. Dadi fa subhanallah maha suci Allah artine ngoten niku. Niki enteng, cuman lakonane abot lek boten diistiqomahake. Nah niki nggih boten saged walaupun ucapan enteng subhanallah. Niki saged kalih masak, kalih isa-isa, kalih nyapu niki saged. Jadi wiritan iki boten harus setelah sholat atau pas sholat itu boten. Jadi kalih melakukan aktivitas yang lain, mungkin nyapu, mungkin masak, isa-isa dan lain sebagainya, niki diwaos dalam hatinya Rasulullah. Tapi sing penting boten teng jeding. Sing penting boten teng jeding utawa pas buang hajat niku boten angsal. Jadi enten gen-gene sing tiang niku tidak diperkenankan atau tidak dibolehkan untuk membaca ayat-ayatnya Allah atau asma Gusti Allah. Di antaranya kita kamar mandi ketika buang air besar niki boten angsal. Kecuali niku dimanapun tempatnya diperbolehkan. Jadi masa kali maos niki ya penak angsal. Jadi bacaan yang enteng, bacaan yang sepele tapi pahalanya lebih besar, fadilahnya lebih besar. Nggih krana tiyang niku boten ngertos fadilah utawi ganjarane membaca niki. Nggih,
andaikan Gusti Allah ngekei pahala dari bacaan itu dirupakne napa teng donya niki, sakal tiyang niku sami padha nglakoni. Cuman ini kan keimanan, artinya pahala niku termasuk barang gaib yang harus kita percayai sebagai seorang Islam. Jadi pahala niku boten disukani teng donya, pahala niku disukani benjing wonten ing akhirat. Ketika orang-orang yang tidak pernah melakukan itu ketika di dunianya, maka dia tidak akan mendapatkan yang namanya pahala. Dan orang yang melakukan ketika hidup di dunianya, maka dia akan mendapatkan koncone orang itu sampean entuk dhewe pahala. Dan ini pahala itu berarti sesuatu yang gaib, yang tidak bisa dilihat tapi bisa dirasakan dan bisa dilihat besok ketika kita sudah berada di alam barzakh. Niki pahala. Jadi yakin mawon, percaya mawon bahwa semua yang kita lakukan ini yang dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala benjing bakale diparingake kepada kita sedaya. Kembalinya kepada awake dhewe. Niki pahala. Jadi subhanallah, maha suci Allah. Tidak ada yang suci kecuali hanya Allah. Jadi ini memuji kebesaran Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini diwaos sederenge surupe srengenge ketika sore hari dan sebelum terbitnya matahari, berarti di pagi hari. Bismillahirrahmanirrahim. Niki salajengipun wa Ibnu Sunni. Wa Ibnu Sunni lan nyritake sinten Ibnu Sunni. An Muhammad bin Ibrahim saking Muhammad bin Ibrahim. An abi saking bapake Ibrahim. Qala dawuh sinten abihi wajahana ngadepake ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sariyatin ing dalem pasukan perang, fi sariyatin ing dalem pasukan perang, fa amarona mongko perintah sinten Rasul na ing ingsun anak roa ing yen to maca sapa ingsun ida amsaina tekalane manjing sore sapa ingsun wa ida asbahna lan tekalane manjing isuk sapa ingsun. Niki saking Muhammad bin Ibrahim saking ayahnya. Jadi Muhammad sahabat Muhammad bin Ibrahim niki dikandani kalian bapake. Bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki mengirim kita pada suatu kontingen, mriki niki mungkin perlombaan untuk kontingen militer, pasukan tentara militer. Jadi lomba pasukan militer niku sing dinilai niku kekompakan, kebersamaan, terus kemudian gagahane ngoten niku. Niki teng negara-negara ngoten niku kadang dilombakan. Nah teng Indonesia juga dilombakan ngoten niku. Jadi personil angkatan darat misalkan kalian personil angkatan laut niku dilombakan. Utawa pas hari ulang tahun TNI ngoten niku dipamerne. Mungkin tentara kekuatan tentara Indonesia. Jadi Rasulullah SAW niku mengirim kita pada suatu kontingen atau perlombaan militer fi syariatin dalam pasukan perang. Jadi militer. Lalu kita diperintahkan. Jadi Nabi Muhammad bin Ibrahim niki diperintah kalian abi kalian bapake
bapake Ibrahim niki. Nah, Kanjeng Nabi niku ngoten niku ngendikane. Dadi diperintah dikengken yaqra'a ing yen to maca sapa ingsun ida amsena tekalane manjing sore sapa ingsun wa ida asbahna lan tekalane manjing esuk sapa ingsun. Jadi diperintah kalian Kanjeng Nabi dikengken maca ketika mau menjelang masuk sore dan ketika menjelang masuk menjelang pagi. Napa sing diwaos afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa ana ilaina la turja'un. Niki sing diwaos. Dadi lenten lomba-lomba niki saged mungkin menang dan mendapatkan napa niku manfaate niki sing diwaos. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa anakum ilaina turja'un. Afa hasibtum mongko ana ta wedi penyono sira kabeh anama ing pestine khalaqnakum dadiake ingsun ing sira kabeh abasan kalih dolanan wa anakum satuhune sira kabeh ilaina maring ingsun la turja'una ora den balik-balikake sira kabeh la turja'una ora den balake sira kabeh niki sing diwaos. Jadi dibaca ketika menjelang pagi dan ketika menjelang sore. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa ana ilaina la turja'un. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Di napa niku dikengken maos sinten sing dikengken niku bapake Muhammad bin Ibrahim ketika akan melaksanakan perlombaan perang atau perlombaan militer. Wa huwa lan nentake sinten Ibnu Sunni At-Tirmidzi lan Imam Tirmidzi man utawi sapa wonge qala lamun ngucap sapa man hina tusbihu ing dalem mongsone isu-isuan sapa man salah samaratin kelawan telu ambalan. Niki dipun riwayataken malih sing riwayataken inggih menika Ibnu Sunni, Imam Ibnu Sunni kalian Imam Tirmidzi bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngendika malih sapa wonge sing maca yusbihuna ing dalem mangsa isu-isuan sapa man salah samarotin kelawan telu ambalan ketika masuk pagi dibaca 3 kali. Napa sing diwaos? A'udzu billahi syamiul alim minasyaitonir rajim. Ping 3 a'udzu billahi syamiil alim minasyaitonir rajim. Niki diwaos ping 3. Wa qara lan maca sapa man salah ayatin ing 3 pira-pira ayat min akhir suratil khosri kang tetep saking akhire surat Hasri. Wakala mongko masahake sinten Allah Gusti Allah bihi kelawan man sabina ing 70.000 sabina alfi malakin ing 70.000 malaikat. Dadi sapa wonge maos ayat a'udzu billahi syamiil alim minasyaitonir rajim niki teng akhire ayat surat Al-Khosri. Diwaos ping 3 niki teng akhire surat Al-Khosri. A'udzu billahi syamiil alim minasyaitonir rajim diwaos ping 3 niki
Gusti Allah niki bakal masrahaken dateng malaikat akeh sabina 70.000 malaikat dipasrahake yusoluna kang padha nyuwunake ngapura sapa alfu malakin alaihi ing atase man. Gusti Allah niki pasrah wis terserah malaikat akeh 70 piye apike wong kuwi mau sing maca surat a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Ternyata malaikat sing akeh 70.000 niki nyuwunake ngapura dhateng tiyang sing maos surat niku wau. Yusoluna padha nyuwunake ngapura sapa malaikat alaihi ing atase man wong sing maca niku wau hatta yumsi sehingga manjing sore sapa man. Jadi sore diwaca ping 3 mboten kata-kata niki. Namun ping 3 selain afahasitum anama khalaqnakum abaza wa anakum ilaina la turja'un, terus ditambahi malih a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim niki diwaos ping 3. Niki diam disuwunake ngapunten kalian akeh 70.000 malaikat. Niki wis pasrah Gusti Allah wis malaikat akeh 70.000 niki nyuwunake ngapura dateng Gusti Allah kepada sinten? Kepada orang yang membaca niki wau. Wa ilmata lan lamun mati sapa man fi dzalikal yaumi dalem mangkono dina, dan ketika orang itu hari itu mati mata mongko mati sapa man syahidan alih mati syahid. Ketika orang itu membaca surat iki wau dilalah kersane Gusti Allah dipundhut alias meninggal dunia, maka orang tersebut dicatat sebagai matinya orang mati syahid. Lah mati syahid niku pripun? Mati syahid niku mati yang tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis langsung dileboni teng kene swarga tanpa ada pertanyaan kubur. Mboten enten pertanyaan, wis langsung krana matine mati syahid. Jelas niki. Jadi mboten enten halangan napa-napa, langsung dimasukkan teng kene swarga. Lah niki bagi tiyang sing purun membaca surat akhire surat Al-Hasri inggih menika a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim diwaca ping 3. Wa man utai sapa wonge qala ha iku ngucap sapa man ha ing kalimat a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim inayumsi ing dalem mongsone sore niku wau kan isuk saniki sore ketika membacanya di memasuki waktu sore hari menjelang napa niku masuknya sinar matahari kana mongko ana sapa man iku bitil kal mangzilati tetep kelawan mangkono-mangkono kedudukan. Jadi orang yang membaca di pagi harinya di sore harinya niku sami kalian orang yang membaca ketika di waktu menjelang pagi. Jadi sami-sami. Dan bitil kal mangzilati maka akan mendapatkan kedudukan yang sama. Jadi padha mawon ganjarane niku. Jadi dihitung lek tiyang niku dilalai Gusti Allah, dilalai kersane Gusti Allah niku meninggal dunia pada saat membaca di sore hari atau di pagi hari, maka orang tersebut matinya adalah dikategorikan atau digolongkan sebagai matinya orang yang syahid, orang yang mati yang tidak dihisab sama Allah.
Subhanahu wa taala. Dadi langsung dileboni teng swarga. Niki istimewane surat napa niku akhire surat Al-Hasri. Nggih menika a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Enteng niki tapi nggih niku wau abot lakonane. Kadang nggih lali niku. Jadi padahal kathah jane kalimat-kalimat sing ketoke sepele tapi justru napa niku pahalane, ganjarane atau fadilahnya itu lebih besar. Nah, daripada rasan-rasan ini kan saya mau niki jelas niki. Jadi niki bagi tiyang sing purun, sing boten purun nggih. Nah, boten purun niki krana setunggal boten ngertos utawa ngertos cuman boten mau melaksanakan niki. Nah, niki sing keliru. Dene pun ngertos ngeten niki nggih diusahane ora ketang setahun sepisan maos ngeten niki insyaallah. Jadi dawuh Kanjeng Nabi niki pun pasti bahwa orang yang meninggal dunia dan dia membaca ayat niki maka dikategorikan sebagai orang yang meninggal dalam keadaan syahid. Pun bismillahirrahmanirrahim saniki wa Abu Daud lan nyeritake sinten Abu Daud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi an Abdillah bin bismillahirrahmanirrahim an Abdillah saking Abdullah bin Juweb bin Juweb qala dawuh sinten Abdullah kharajna metu sapa ingsun filailati ing dalem bengi filailatin ing dalem bengine filailatin ing dalem bengi mataron mangsa udan. Dadi niki dipun riwayataken saking Imam Tirmidzi saking Abdullah bin Hunayf bilih Abdullah niku dawuh pernah keluar pada malam hari pada saat hujan matoron udan wadulman lan peteng. Jadi keluar malam-malam dalam kondisi yang hujan lebat krono lebate niku akhirnya mungkin nggih cara siyene mboten enten lampu, mboten enten listrik, jadi gelap gulita. Wadulmatin lan peteng syadidatin kang banget. Jadi keluar pas malam-malam hari, kemudian hujannya lebat, terus cuaca niku gelap gulita. Fatolaba mongko numrih utawa perintah sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi niki perintah liyusoli ing yen to salat sapa Muhammad bina kelawan ingsun. Dadi Kanjeng Nabi ken salat jamaah kalian Kanjeng Nabi bina kelawan ingsun fadruknahu mongko nemu ingsun ing Kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi perintah untuk melakukan salat berjamaah. Setelah salat berjamaah faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi kul ngucap sira falam mongko ora falam akul mongko ora ngucap ingsun sean ing suwiji-wiji mantun salat menengae piyambake kali Kanjeng Nabi dikengken maca. Lah maca napa Gus Kanjeng Nabi? Ora ngerti niki. Akul sean ora mongko ora ngucap ingsun ing suwiji-wiji sumakola mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi kul ngucap sira falam akul sean mongko ora ngucap sapa ingsun ing suwiji-wiji. Dikengken kalian Kanjeng Nabi kon maca panggah Abdullah bin Hunayf niki boten maca napa-napa sampai ping 3. Sampai ping 3 kala ngucap sinten Kanjeng Nabi kul ngucap sira kultu
matur ingsun ya Rasulullah, kultu matur ingsun ya Rasulullah, ma ing apa aku lu ngucap kula dawuh kala dawuh Kanjeng Nabi. Nggih jenengan ngengken ken ngucap napa Kanjeng Nabi, kok kula mboten ngertos niki. Akhire Kanjeng Nabi kala ngucap sinten Kanjeng Nabi, maca qul huwallahu ahad al-mu'awwidataini lan surat mu'awwidatain. Jadi yang pertama Kanjeng Nabi ngengken maos qul huwallahu ahad, yang kedua adalah membaca qul a'udzu birabbil falaq, yang ketiga membaca qul a'udzu birabbin nas. Hina tumsi ing dalem mongsone manjing sore sapa sira, wa hina tusbihu lan ing dalem mongsone manjing esuk sapa sira, salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan. Yakfika bakal nyukupi sinten Allah ing sira, utawa akan terjaga dari ancaman mingkuli sayin saking saben-saben suwiji-wiji. Dadi niki Kanjeng Nabi dawuh ketika sahabat Abdullah bin Hunayf niki ketika malam hari niku medal saking griya nggih kirangan badhe teng pundi ngoten, bertepatan udan deres nggih peteng dedet. Mestine udan napa niku udane deres peteng dedet niki mestine nggih lek saniki ngoten niku wonten bledheke bersambar-nyambar-nyambar ngoten niku. Dadi medeni. Lah Kanjeng Nabi ken dawuh, ayo salat berjamaah, salate salat sunah. Mantun ngoten dikengken maos qul huwallahu ahad ping 3, qul a'udzu birabbil falaq ping 3, qul a'udzu birabbin nas ping 3. Insyaallah niki yakfika bakal nutupi utawa bakal terjaga, maksudnya ngoten, dari ancaman segala sesuatu nopo nggih. Pada saat hujan dan gelap niku mestine mungkin terjadi enten sambaran petir, kemudian terjadi banjir bandang dan lain sebagainya. Ini akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dados niki perlu kita napa niku amalaken ketika awake dhewe menangi pas maku bunyi-bunyi dilalah kok udan deres ki peteng dedet mati lampu bledheke nyamber-nyamber niki perlu diwaos. Mugi-mugi saged selamat saking bencana atau terjaga dari ancaman dari segala sesuatu yang membahayakan kita. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Dados amalan-amalan ngeten iki mugi-mugi saged kita amalaken, insyaallah kita badhe mendapatkan fadilah utawa kemanfaatanipun. Termasuk diantaranya manfaatipun inggih menika jelas adalah pahala utawi ganjaran. Tapi bagi sing boten purun nggih boten napa-napa boten ngertos. Terus niki ingkang sampun ngertos mugi-mugi saged dipun amalaken. Mekaten ingkang saged kula aturaken benjing kita lanjutaken malih. Mugi-mugi enten manfaatipun. Monggo kita tutup kanthi bacaan suratul Fatihah. Al-Fatihah.